saestu. Wonten sumerep. Pempesnya dicek mas, pempesnya dicek, botol mengawi, pempesnya botol orang, aman, ya, oke, oh gini ayo lah ayo nak yo. Ayo. Ojo kadang ibu menang. Oke. Aman. Piye kok ngono terus? Palake yo. Coba sih, Pan. Bang Osek ekonomi muncul. Pan, nopan gue krungu berapa? Iki kok ku anakmu ditabuhi kesel aku bengak-bengok suarane ngenti ora gelem salto tak digantungan kunci. Kowe gawe angel. Nek gawe gampang apa nanti sing angel. Nek gawe meneh. Iki mesake diotor-otor kaya ngono kuwi. Lah mbok aku kene panggul. Bocil, kowe iki anake sapa tekan kene iki? Hei. Wah, bapak Pak Bupati. Ampun Pak. Pencakare. Hei, salto Pak disawe Mas Duda. Anake ganteng Pak nek kaya luwak ya. Luwak. Hei, Mas. Pak disawer. Resa. Nek rak salto, gua tak digantungan kunci boleh. Ayo, ojo kok padene. Ayo cepet, Rek. Ayo, salto saya tak sawer. Iya, ora 100.000. Iya, tenang. Salto tapi. Ayo, Rek. Kowe iki panen nek ngajari ora salto.
Kowe iki tak job larang-larang terima. Apa sih? Kowe tak job larang-larang malah dadi terenggiling kaya ngono. Kowe ngerti salto ora? Tapi Lah salto ora terenggiling, salto. tapi ya ora iso gitu. Waduh. Kowe jajari sapa kaya ngono kuwi? Amin. Caci lir oleh nyekel dota keke kok ngene iki. Barene tak goke om, barene. Resaka. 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 Lah ngono dalem ditimbali karo Pak D barang karo Mbah Buyut barang. Ade. Mbak Resaka. Nuwun. Udah ngarep. Ya Allah anake sapa kowe dicembeng-cembeng kaya ngono. Resaka. Kamu nama panjangmu siapa? Dalam ngono bar dalam kok malah opo? Aku pikir ra sih. Aku pikir ya. Kapok kok tak kowe om. Resaka. Oh. Kamu kelas berapa, Nak? Siji. Siji ki piro? 1, kelas 1. SD apa ini? SD. Kelas 1 SD. Heeh. Gurune sapa sing mulang? Hah? Sing mulang sapa gurune? Sekolah buniken. Buni kan? Heeh. Lah bapak nek ning omah nek bubuk ngiler ora? Gila. Wah. Endi? Pakmu sing ndi? Bapakmu ndi bapakmu? Pakmu sing ndi, Pakmu? Kae sing pakai topi ireng. Aduh. Yo wis ayo mikir lagi joget maneh. Takon terus ora nyawer ora ira. Takon terus ora nyawer. Sawer. Lah mau 1.000 saka Pak D kae. Dadi jaluk wae. Jaluk genten. Lah balik kawan. Ayo mikir beleke salto maneh dadi sawer. So. Ayo Re, salto maneh Re. Satu. Kaya ana sing Pak Mekai kae. Ana sing Pak Mekai. Kae. Oh, jebule mlebu sak notok, Pak. Oh, kukur-kukur. Gatel. Perang sarung. Perang sarung. Piye kok perang sarung? Iki anake sapa kok jan anarkis? Ono perang Iki sarung. apa sing gulung iki? Iki sing ngegong iki. Oh. Ayo Re, beleke mikir Le. Salto sik. Satu sih. Heeh. Ini boleh nggak? Oh, boleh. Ayo. Gua tak kowe permen dulu. Cie, ditarik cewek cie. Coba kenalan, mami ora. Kenalan mami ora. Jebule ora pakne ora anake padha ae, wedoan tok. Aja seru-seru. Iki sing luar negeri telepon ora iki? Nonton live. Ya. Pipi iki anakmu dieksploitasi karo Nopan Pi. Idol anakmu. Jawur. Mature piye Re? Nek diparingi mature piye? Matur suwun. Res, kayak kerdus Res. Mosok kan awar-awar cah cilik. Kayak kerdus Res. Nah, ayo Re mobong Re. Yatim piatu. Yatim piatu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan
Iya bawa ibu putih kok. Wah, ini ngawur. Wes. Kono. Ini juga deh. Wahai para hartawan, coba ulurkan tangan kepada mereka yang membutuhkan. Amin, Allahumma amin. Reng saka seneng Pak nih sing pirang. Yatim piatu nasibmu ya Gusti wae muga-muga kowe ayo urip elek. Uang gak sak berogi Om Didik iki kok. Ayo. Ah. Wes. Sembayangan. Aris ki pancen gawur kok. Res. Juga duit 10.000 tuku kayak botol eksin cai ngelu tuku kayak botol eksin kayak mau dituju. Re. Sirai ngelu ora re. Saiki Pakne kon salto jajal. Kamu kedung. Ayo guys, sopo? Ora medun. Re, Pak dijaluk jare. Re, Pakmu kan medun, Re. Mujur Pak. Mujur Pak. Nek ora medun tak kandhake ibu lho, muni ngono. Oke. Tak kondoke. Tak kodhok lho. Re, bohong dosa kae. Re. Kowe koyo Pakne Solo kerja rambut ya kok. Krek jangkrik ngono re. Krek jangkrik ngono. Krek. Aduh, re. Pak medun, ora medun tak kandhake ibu nek ning barongan bedone cewek dadi. Nek ora tak kandhake ibu lho. Nek ning barongan bedone cewek. Aduh. Apa re? Ngomong apa nembe? Ora kena ngomong asu ora kena. Ora aku ora ngomong. Bapak kaya Kaya apa? Ayo mun mikir belek rene. Pilar rokok niki, belek. Kene. Iki duwe pacar bapakku. Heeh. Pacare sapa jenenge? Napis pacare. Kandake Vivi sing rokok. Tapi nabi kuwi nama panjang Vivi. Iya sih. Kowe mikir belek. Iki kan.
Ayo, hei. Ayo. Iki ana edreke lah dedreke iki apa? Heeh. Nah, ini Bayu Wangenan ya. Iya, Pak. Ayo, durasi dah. Kalau setengah 5 ini, kalau jam setengah 7 ya nggak apa-apa. Ayo. Rek wis cukup gur salam ngono re. Sing ngatak wis. Ayo, lu bareng. Bareng kita lu. Lu bareng. Deblok. Ayo. Kalau emas sing ana kulmu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku. Kalong emas kuwi biyen tak tuku tak pasake mengkandung sliramu gede rasa tresnaku yo mung kanggo awakmu ora ana kowe lali karo aku.